jail metake dak pen-pen. Rahwana anggep apa? Kowe nyidra marang garwaning liyan, kowe medhot marang katenaning liyan. Waspadaan aku Garuda Centayu. Ayo. Sing jail aku apa kowe? Parap sapa kowe? Garuda Centayu, Garuda Centayu. Kowe sapa lekno mripatmu gatene gobokmu. Ratu Ngalengka Prabu Rahwana Raja. Ning apa? Kebeka kawanku. Kuwi garwane Sri Rama Wijaya. Ora idep kalang-alangi kalpeda semua ilang nyawamu kowe. Yo, wah, oh, ya, oh, dadi pepalang kowe, kewan ngedel ndelok obatamu. Ayo. Katokno budimu. Sabet pedang utawa pedhot gulumu wae. Boko kakek manuk jail. Ayo arep budi-budiyo ndi sinta mau. Ayar kadi lah.
Oh iya jagat yo jagat rame iki kok dadi ana manuk ingkang kutah ludira iki sapa aduh sinuwun iki nyuwun pangapunten ingkang sedya mastani kula pun Garuda Jentayu inggih lah kok nganti jeneng sira tatu gegaman kaya mengkono nganti pedhot swiwimu kang sisih tatu gulumu ana wigati apa Jentayu sinuwun mugi dados ing kaunungan Sang Marteng jagat mila kula kados ngaten menika labet anggen kula bebila kelawan garwa paduka sinuwun bilani kelawan garwaku inggih garwaku kena ngopo kauningan ingkang garwa rekyan para sinta dinten menika cinidra dening Duratmaka jejuluk Prabu Dasamuka Nalendra ing ngalem jagat Dewa Pertara jagat Pangesnukara terus mono wonten dawuh Kakang Mas ora nyana kalamun Mbak Yung njayektian para sinta Cinidra Prabu Dasamuka Ratu Ngaleng banjur Jentayu temekaning pati ya jadi ayo disuwunake marang Gusti Gandeng Jentayu ki gedhe labuh labete kelawan pun Kakang Rukti disampurnake wandane Unjung pangtrat ngeleng bingeleng hang lelamong Sri Rama Wijaya denira kecalan kawan ingkang garwa usumaning ayu rekyan para sinta rikala semana nganti sebit uruntang ranting penggalih karana denira mrihatosaken kawan ingkang garwa rekyan para sinta ingkang cinidra dening Duratmaka Bauta gancang ingkang cinarita rikala semana Sri Rama wis kadherekaken lawan sagung para wanara karana Sri Rama saged mitulungi
kelawan Sang Sugriwa ingkang duk samana bandayuda kaliyan Kang Raka Sang Resi Subali. Resi Subali wis dumugi ning sirna. Sami sakala Aprasetya Narpati Sugriwa nedya nderekaken Sri Rama sak para kadang wanara. Acarya Parta wekasan muwah yeka tana eka wisanggeni maya sang Hywangi Supradepa Kakang Narpati Sugriwa kawula nuwun wonten timbalan ing ngadhawuh sinuwun kepareng animbali kawan ingkang abdipun Sugriwa. Iya Kakang Narpati banget panarimaning sun anggonira darbe panyengkuyung kelawan panjenenganing sun
kabeh para wanara bisa ngiyasakake pesanggrahan ana sukuning Gunung Mahendra ingkang pinaringan tetenger yaiku ing Pancawati. Inggih. Sinuwun ingkang mekaten menika kala wau inggih labet saking katresnanipun ingkang abdi sedaya para wanara anggenipun kepingin badhe ngayom dhumateng Paduka Sri Rama Wijaya. Semanten ugi kula inggih ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami Paduka ingkang saged ngicali kelilit kula saking kadang kula sepuh piyambak inggih menika Kakang Resi Subali ingkang tela klintu penampi kaliyan kula temanipun kula dipun ajar ngantos kula dipun pisakit dipun tangsangaken dipun cepetaken wonten wit asem dampit sampuna wonten Paduka Sri Rama kula mboten saged saking wit asem dampit kala wau menawi saking menika estine kula dalasan para kadang wanara tansah ngestu padha dawuh Paduka Sang Rama Wijaya Kartapati sambung rapete kelawan nggoning sun pisah kelawan garwaku Rekyan Warasinta apa nyata cinidra ya kuwi sing jeneng Prabu Rahwana nata ngaleng miturut ucape Garuda Jentayu kang wis meh temekaning pati. Iya kalamun to Prabu Dasamuka wis kondhang mung negara ngaleng. Iku ngendi Kakang Narpati ngaleng menika sak ngertos kula nggih ngaleng Kadiraja. Dados jumbuh kelawan aturipun Garuda Jentayu menika menawi ingkang garwa Rekyan Warasinta Cinidra Narendra ing ngaleng Kadiraja Prabu Rahwana inggih Prabu Dasamuka. Siang Pantara Ratri amung cipta pukulun tanur nyeban kaeksi mila katur kang cundhane rasasat arageng ulun kang sumenda mung padan to Prabu yang kagungan to singsem Kakang Narpati Sugriwa wonten timbalan iki kadhawuh sinuwun yen to pancen mangkono ingsun bakal nitisake garwaning sun Rekyan Warasinta ingkang Cinidra Duratmaka Sirah Wanaraja upamane to ingsun bakal utusan nak yenake marang negara Ngalengka sapa Kakang ingkang pantes minangka dupaning sun. Nggih. Menawi saking pemanggih kula boten wonten malih kejawi namung pulunan kula pun Jayanggada. Jayanggada. Inggih. Jayanggada wonten timbalan iki kadhawuh jenengan upamane yen to sira tak utus marang negara Ngalengka nitisake garwaku Rekyan Warasinta sira sagu nggih sagah jenengan yen to pancen sira sagu kira-kira yen to dina pirang dina yen to candra pirang candra wiwit budhal saka Pancawati bali maneh marang Pancawati bidhal saking negari Pancawati dinten menika wangsul dhateng Pancawati malih kula sagah setunggal candra kampahan. Jegrek Yayah Tugu Sinukarta anggih Sri Rama midhanget kesagahanira Jayanggada dinuta marang negari Ngalengka sagah tunggal candra wangsul rumaos kedangon penggalira Sri Rama teka kaya ta mangkono pangandikane mengko dhisik sumeniya sawetara Jayanggada inggih sinuwun Wanara Seta sapa aranmu rikala semana inggih ing Sudyamastani kula pun senggana inggih Anoman
upamane sira minangka dutaning Sun marang negara Ngalengka. Budal saka Pancawati marang Ngalengka bali maneh marang Pancawati. Kira saguh pirang candra lan pirang dina sedinten menika kula wangsul. Karpe Dewi nyilani dadane Jayagoda. Anoman wonten timbalan ngadhawu. Apa kira-kira jeneng sira bisa tak ugemi kang dadi atur? Alit saged ageng bugenipun pejah. Anggen kula mestuti dawuh pangandikanipun Sri Rama Wijaya sesembahan kula. Yen to pancen ngono, dina iki Anoman aja wedi kangelan lumawata marang Praja Ngalengka minangka dutaning Sun. Lan minangka pratandha yen to dutane Sri Rama Wijaya. Dina iki kowe tak utus ngaturake ya kuwi sesupe agemaning Sun denarane Setya Ludira aturna kelawan Yayi Kyan Warasinta karben diagem. Mekaten, ya mengko sawangen anggone ngagem mustika lawan sesupe mau kira-kira isih pas apa kira-kira lumasak. Iya, menawi tetelo mekaten ngestaken dawuh paduka sini. Anoman wonten dawuh. Iki wujuding kendhaga. Isine ora ana liya kejaba sesupe agemaning Sun ali-ali Setya Ludira. Inggih. Bakal tak papanake ana ing kancing gelung tumuli kowe budhal. Senggana nggih mistaken dawuh paduka sini.